Kowe ngalih ora omong. Aku lagi iki om mlebu desa kene. Weh, wis tau mbiyen ning suwe. Ora suwe, kowe nak kene terus wong anakmu nak kene. Aku ya anakku ning kene pirang-pirang. Nah, aku ora tau rene. Lah sing disunatno iki ya klebu anakku. Lho, sing disunatno kowe. Lho, sunatno kowe untung bosok ngono. Lah ngono nek untung-untungno bosok untuk apa ya? Lho kowe iki tak kandhane, ini wilayah gua. Perui wilayahku. Iya, ya ngerti. Kowe bengi iki alhamdulillah. Kowe roh critane ngeri arep ketoprakan iki. Lho, kecocok iso ora? Ngeri, riwayate ngeri. Wah, riwayate piye? Pak Sarkali. Pak Karli kok Pak Sarkali? Pak Karli. Pak Karli iki arep nyunatno anake. Terus Sulasnin. Sulasno. Sulasno. Dikandhane karo kangane Warsono marana nggonku, Pak. Adikku arep sunat. Hah. Ya ora dagelane kudu sampeyan. Tanggal piro? Tanggal 21. Alah, mati aku nek tanggal 21 kowe ketoprakan. Aku ora ngono. Wong Rembang kuwi aku mainku ning Rembang. Ora iso, aku ora muni ngono. Mulih kondo karo Pak Sarkali. Pak Karli. Kondo karo Pak Karli. Diapa-apakno Pak Belong ora iso le. Kelenger anake. Sing disunatno. Kelenger? Kelenger. Mbalik mrono nangis. Aku disembah-sembah karo Warsono. Wis Pak, nek sampeyan ora iso ndagel ngramekno adikku sunat, aku pateni, Pak. Dadi wong kok ora bingung ta aku. Lah aku jagal menungso piye kowe marana nggonku setor nyawa aku tak ngonokno. Untung aku manusia beriman tak penggak. Berarti kancane Imam Bonjol. Ora maksudnya aku wong pikiran normal. Ya wis saiki ngene nek kowe manut karo aku, upama engko tekoku rondo telat ora masalah. Ora. Mboten Pak, pokoknya sing penting sampean teko weru ngramekno adikku sunat. Alhamdulillah iki mau wis teko ning kene. Dalane ajek ya. Wah, kene iki pancen maju. Nomor 1. Weleke ya. Lho kowe iki piye to? Kene iki lek perkara dalan. Walah ketaku bayi ngantek tuwek ya wis ngono kuwi. Kawet aku. Wah nek pengen apik dalan bocah. Alah gergable conger kok. Maksudnya dalan bocah. Dalan bocah iku malah welek. Lho. Ih jijik aku. Kowe iki pikiranmu butek sing diarani dalan bocah iki dalan nganggo bocah sekolah-sekolah kuwi kan ana dhewe ngono lho. Lotor sing cilik iku. Lah, mula didongak-dongakno. Adikku lanang gone sunat. Enggal saras iso neruske ning bangku pamulangan sekolah. Dadi bocah sing soleh migunane tumrap negara lan bangsa, patuh karo wong tuane lanang wadon, taat karo agamane. Allahumma. Asin. Amin. Aduh. Kowe kok nesu terus to kowe? Bengi iki tumrap dadi tanggung jawabku lho. Kowe ngampleng aku pisan potongane 5000. Podho ae. Podho piye? Kowe ya aku lah mbok tanggung jawab. Dalane ajur ngono mau. Rusak nak bokong iso kempot. Tekan omah bokongku ngapal kaya kethek. Kowe tak jendho. Lho perkara bokong ngapal kok ndendho karo aku. Kok barang tak kaplokke. Aku bareng eling Sulasno njaluk sunat eling anakku lanang. Anakmu lanang sapa? Debi. Ora Dendi. Oh, anakku Debi padakno kowe anakmu jenenge Setu. Lah yen anake wong desa ya jenenge lahire Setu ya. Jenenge Setu. Jumat ya Jumat ngono. Ya apik anakku no. Alah anakmu bungkuk ya. Bungkuk piye? Oh ngene terus. Kuwi sopan ora bungkuk. Iku ora sopan lolone coklek lho. Lah kowe iki ya ngenyek. Anakku urung wayah sunat jaluk sunat. Sunat piye? Pak, aku sunatno, Pak. Izin karo anake Kang Jo. Lah gini, anake Kang Jo wis sunat kok. Aku ora mbok sunatno. Wis ora omong ora apa, tangga-tanggaku ora tak wene ngerti. Tak jak nang rumah sakit ketok celeng. Mulih. Terus? Mulih anggere nek cah sekolah wedok-wedok diduduhi. Eh, Mbak. Aku bar sunat, Mbak. Ya ngono. Oh anak, kurang ajare ra omong. Ora kurang ajar cah cilik ora ngerti lha. Ora
ngerti ya. Heeh. Nganggur enek cah wedok liwat. Eh Mbak, aku bar sunat ngono. Bareng sore-sore adus neng kali. Karo anake Wak Jo ki mau. Dep, jare kowe sunat endi ndelok ya ngono. Wes aku ngono. Kowe kowe diapusi pakmu kowe entuk mau sunat durung bar ya muni ngono. Mulih nangis. Pae, aku dikandani anake Wak Jo jare sunat durung bar. Sing ngono sapa? Kalau anake Wak Jo, bojoku krungu. Awang anak kok tukaran karo Pak. Ini mbok dijak ning jero kamar kono dudu nggonmu padha apa ora ya ngono. Anak tak cengkiwing go mlebu kamar, bleng tak duduhi. Lha nggone Pak ngene aku ya ngono. Anakku ora seneng malah nesu. Mau bae alam nggon kowe iki nggone Pak sangar ya muni. Nek ya ora apa-apa wae cilik. Heh. Sing rada gendeng ku wong tuane. Gendeng piye? Lah ngono anake mbok dudono anakmu. Lah aku timbang tukaran karo bojoku kok. Lah ngono ya dikandani le wis dadi nek mbok mbok padakno nggonmu, nggonmu sak lengen. Omonganmu sing kalau sing digo kasti ya sak lengen ah. Nggonmu apa pikiran-pikiranmu ngeres. Aku tiwadeg-degan rumahku sing sak lengen mau nganu kasti mau. Anu kasti kene. Rumahku nganu kasti. Kowe nek kene sik. Lah apa? Lho biasa hiburan anda apa nek kali lusi ya batang untuk hiburan batang untuk bosok kono wongnya mau rasa kemaki lho nak kue rada hiburan hiburanmu apa nek nong kali lusi harap gogo iwak lho mancing iwak jepit jepit ya apa? Sesemene itu iwak jepet atau jepit ah itu lah gede cili ya jepit lah gede ya jepet ya bener kue timbang wong edan siapa edan? Ngarani aku edan, mau sing edan ora aku tok. Sapa? Kowe barang melok edan. Lho kene ngelokna aku edan kok. Lah pot bengi-bengi nek alis mbok tambahi ireng-ireng. Ade brengosan. Ade terus sikai buta. Nek ngono sing edan ya ora aku karo kowe tok. Yo kowe karo aku tok. Sing nang jero omah nang kono barang kok ya edan kabeh. Dhe kok edan kabeh weh. Lah nek ora ngerti wong edan nek didelok. Kowe iki ya gendeng. Gendeng piye? Acare sing didelok kowe tok iki ya. Eh, kowe kok omong muni hiburan arep mancing. Kowe ngerti carane wong mancing? Ya ngerti ah. Walah, kowe iki ora ngerti carane wong mancing ning kemaki. Wong mancing ki ndelok kahanane wong omah. Desa ngono. Lho, pamane kowe pengen mancing bojomu entuk akeh. Kowe entuk akeh iwak. Kowe ndelok turune bojomu. Turune piye? Pamane bojomu miring iwa. Kuwi mancinge nganggo tangan kiwa. Iki mesti entuk iwak. Balesane cekel tangan kiwa. Tangan kiwa. Entuk iwak. Entuk iwak. Nak miring tengen. Miring tengen. Nganggo tangan tengen. Iki entuk iwak. Lah nak pas bojoku anu mlumah. Mlumah ya ora usah mancing. Lho kudu mancing lho. Omonganmu lah bojone kadung atang-atang re mancing omonganmu. Lah apa mancing nek larang bojone epleh-epleh. Lah apa-apa bojomu mlumah apa tangan loro ngene. Ya ora umum no omonganmu. Lah saiki tak takoni nek pancen kowe gaweanmu mancing wong mancing iki pakanane apa? Cacing. Bajo gak kuaplek lho. Ate mbok hahi-hahi. Ora. Lho kowe iki tak takoni wong mancing pakanane apa? Cacing. Berarti bojomu ora tau adang. Yo tau. Arek mangan cacing. Lho sapa marang cacing? Lho kowe mau. Wong mancing pakanane apa? Wong pakanane sego. Eh dadi wong mancing pakanane sego. Heeh. Iwake. Iwake cacing. Ngono. Kene sesuk tak kok tak omongne bapake Dandi ben golekno cacing. Lho lapo mbok kono? Nggo lawuh. Nggo lawuh lho. Lawuh mangan lho. Lha kowe berarti tempe gak doyan? Ya doyan. Tahu. Doyan. Nek lawuh cacing. Iwak. Iwak iki mangan cacing goblok lho apa? Aku kok darani mangan cacing, aku kan gila. Dadi wong mancing iki pakanane? Di pakanane sego. Nek iwake? Iwake cacing. Iwake mangan cacing ngono. Berarti kowe wis ngerti carane wong mangan. Ngerti ya. Pamane bandeng mentah. Ora doyan aku bloke cek. Iwak pitik mentah. Halah, ya ora doyan. Halah telek. Digoreng. Doyan. Gilani. Teh gilani. Kowe pitik mentah doyan? Gak. Bandeng mentah? Gak. Lele mentah?
Orang. Alah, telak. Digoreng. Doyan. Cai piye cai iki? Masyarakat Weru, monggo sesuk kula aturi ngumpulke telak, nggih. Ngopo? Digoreng kok dere kowe doyan. Iwake digoreng kuwi aku doyan. Lah iya kowe ora tak takoni kowe wak pitik mentah doyan ora? Ora doyan. Bandeng mentah? Ora. Lele mentah? Gak. Alah telak. Nek digoreng? Doyan. Alah telak. Sing tak karepno aku doyan iku iwak pitik mentah digoreng mulu doyan. Lah kowe tak takoni. Gini. Iwak pitik lho. Iwak pitik. Karo telek digoreng enak ndi? Ya enak iwak pitik ah. Hah? Enak iwak pitik lho. Iwak pitik karo telek digoreng enak ndi? Enak iwak pitik. Berarti kowe tau ngrasakno telek digoreng. Iwak pitik karo telek goreng. Ki enak ndi? Ya enak iwak pitik. Berarti kowe tau ngrasakno telek digoreng. Bales jebule jangkrik. Lapor ala telek. Digoreng doyan. Aku nek bukan mangan telek ndak. Lho, iku ora mau ngomong tok. Berarti kowe pitik mentah ora doyan. Ora doyan. Bandeng mentah? Ya ora doyan. Upama greh mentah? Ora doyan. Kucing? Doyan. Kucing doyan. Iki malah gragas iki. Lho kok gragas? Ora gragas kucinge doyan ngono kok kowe. Aja kumpul aku kowe. Eh, Mas tak kandhani. Wong aja goblok nemen-nemen. Goblok piye? Aku ora omong. Kowe pitik mentah doyan? Enggak. Greh mentah? Enggak. Nek kucing? Doyan. Lah iya rek. Sing salah sapa? Nek kucing doyan. Aku bukan bladok kucing lho. Kucinge doyan greh mentah goblok. Nesu. Nesu tuku bosok ngono. Lho lho. Untu nek bosok iku omonganmu. Wong mesti senengane nganu kancane ana telek digoreng kon mangan. Kucing kon bladok. Ya ora, wong mula wong ki kudu ngerti kahanan, situasi. Ngerti apa ora? Situasi kono, nek kene iki simiasi. Situasi. Situasi kono. Nek kene iki simiasi. Ya bener kowe timbang wong edan. Ngalah aku sing waras ngalah. Kowe dibujuk urung? Eh? Kowe. Wis papat bojoku. Lho. Bojomu papat? Papat. Lah sing ning kono kuwi. Aku kuwi gunung butake. Endi? Kowe gambles sing apik kowe. Aku iki krungune entuk wudu ping 12. Krungu gunung butak kuwi to. Kowe iku lho nek kemaki. Dungu jenenge kowe. Aku iki ngantek iki urung omah-omah. Urung. Aku di bojo ping 3 gagal terus kok. Masalahe. Mbah. Wong sing pertama ki anake Modin padahal bocah ngajine tekun lho. Kuwi bar dadi nganten to lungguh jejer karo aku klenger mati. Kuwi anak Modin kuwi. Terus aku dikandhane wong tuwa. Ya wis pancen dudu jodhomu le. Kowe nek pengen ya golek neh anake wong sing temen-temen malah anake kiai. Lho anake kiai bar dadi nganten bar ijab persis itu. Tak jak mlebu kamar urung tak apa-apakno. Ayo Dik bubuk bareng. Gletak bablas mati. Wah berarti ora entuk rabi anake wong apik aku golek bojo elek. Heeh. Wis tak go muleh, tak anteni ra mati-mati tak tekek sisan. Wong anggo duwe bojo mati. Iku jenenge kena diarani bau lawean. Ah wis tak ganti atusan ting bareng jek mati yo. Kita gak akan mangan tempe ya ini. Lah ini mangan tempe gini. Wong gak akan mangan tempe siji goblok loro pekok. Lah pancen aku pekok wong aku nek numpak jaran-jaranku tak pekok. Iku dipekak goblok lu. Aduh, pekak iki tangan loro kok nang gulu wonge mendelik ngono kae. Iku jenenge ditekak. Tekak iki kewan lorek-lorek nang jero omah ku lho. Tekak iku. Ah, tekak iki sandal kok kayu. Keteklek lho. Aduh, teklek iki lawang kopring. Iku betek. Betek iki cah wedok sing ngluyur bengi golek dhuwit ngono ku lho. Iku suwek iku. Aduh. Wong pekok karo jalane dipekok. Pekok lu wong ora nduwe utek. Lho, pekara ngono nek nyandak utek omonganmu keduren lho iki. Wong nyawane bojone. Lho kowe ngelokno aku ora nduwe utek. Utekku iki cilik ning bening.
Beni ngopo liya. Jeglong sisan kok malah. Tak golekno wedokan. Apa? Engko jak nyanyi. Wah, nyanyi sing wonge nganggo kerudung. Sing Islam menika lho wong Islam. Sing piye? Indung-indung kepala indung. Di sini hujan, di sana mendung. Anak siapa pakai kerudung? Matanya sipit, hidungnya keruwung. Alah. Matanya sipit, hidungnya mancung. Gua ora mancung, wong ditutupi ngene terus. Ajene wong Islam ku ngono iku. Nganggo jilbab. Heeh. Nganggo jilbab. Gablas. Indung-indung kepala indung. Di sini hujan, di sana mendung. Anak siapa pakai kerudung? Matanya sipit, hidungnya mancung. Dandan sik. Mutah ero. Ora mutah aron aku iku. Mutah-mutah iso. Mutah aron iki buta umum. Para hadirin. Yo kowe gak ngomong sih. Wong wedok kok ngentut. Eh? Wong wedok ora ngentut. Omonganmu sing ngentut sapa? Kowe tuku kenteng go gawe apa lon? Tuku kenteng go gawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Pak Karli. Kowe tuku pringgong-gong gawe apa long? Tuku pringgo kandang wedhus. Wedhus gede weduse sapa long? Wedhus gede weduse Pak Karli. Kowe tuku kurungan go wadah apa? Tuku kurungan go wadah manuk. Manuk gede manuke sapa? Liyane manuk no lho. Liyane manuk. Kowe iku pas manuk. Hah? Manuk gede manuke sapa? Ha iya liyane manuk no. Ora ana. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke sholatullah salamullah. Manuk gede manuke sholatullah salamullah. Lah nek kowe wani? Wani. Kowe tuku kenteng go gawe apa tek? Tuku kenteng go gawe omanyuk. Ora. Eh, kowe nyeluk aku tek munyuk. Kowe ora nyeluk aku tek ketek itu. Kue tuku kendeng go gawe apa trek? Aku tuku kendeng go gawe omanyuk. Heeh. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Pak. Pak Karli. Tuku pringgo gawe apa? Tuku pringgo gawe kandang wedhus. Wedhus gede wedhuse sapa? Wedhus gede wedhuse Pak Karli. Tuku kurungan go ada apa? Tuku kurungan go ada manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manukku dhewe. Oga manuke Pak Karli. Ah, manuke Pak Karli. Layak no mlakumu semi. Pekara gegeden manuk. Manuk apa iku? Lah manuk apa? Manuk sing tak ngoni, manuk cecak rawa. Ora manuk. Jamane ta. Wong tuwa padha katokan. Alah. Wong tuwa padha dolanan ya, Jon. Padha dolanan. Dolanan. Manuk. Kan ora iso nyanyi lagu ora penyanyi. Lah kowe iki ora iso nyanyi. Nyanyi iki lagu kelo. Eh, lagu minor. Sing ngene iki. Timbah nganggo kupluk. Klambine dipincuk. Mlaku ndungruk-ndungruk. Karo nginceng turi-turi putih. Aduh. Kowe aja jorok ya. Jorok piye? Simbang nganggo kupluk. Klambine dipincuk. Mlaku ndungruk-ndungruk. Karo nginceng turi-turi putih.
Neso, neso. Karo nginceng batu. Ora ana, ngincenge nginceng batu, ngincenge piye? Omong aku ya ora ana. Simbangan lagi brai nganggone rok mini. Dandan moblong-moblong kaya turis Hongkong. Suaramu apik. Sumpah dirasani Pak Karli kowe. Kowe sesuk dipengin mulih. Dijajajan. Gak. Arep nggo dituku nggo seret-seretan adikku Lasno lho kowe. Omonganmu sengak nih. Kowe kan potonganmu kaya kulit jeruk. Nah kowe kulit kacang iki malah apik di karo kulit jeruk. Kulit jeruk nek dingenekno lara. Gak. Nek kulit kacang enuk kulit kacang ya enuk itu lah kacang ususmu. Kacang apa? Sing dawane dak kacang ususmu. Kowe kok omonganmu mau bar nyandak utek saiki usus. Kacang dawa takono wong kene kacang dawa kacang usus. Nah kacang usus nek awakmu dak usus. Kacang jangan ngono. Ah ora tau dijangan kok. Diganyah kok. Usus dawa iku kacang ususmu. Ya susus e pakmu bareng lah. Nah papa lah duwe lho. Pake lah di usus. Pancen kuwi gagrek tenan bocah di. Ngodak tak dendong kowe. Dendong apa? Aku mau mbok dendong 5000. 10000 iso. 5000 lho. Apa re? Tak dendong kowe, nanti kowe mau tak taplok 5000. Kowe njeblokno aku 10000, sisik 5000. Emel aku nanding diesel. Nah iki ya jajan nang ngono tak. Jajan apa kok arep? Kancane yo. Sing ngomong arep jajan sapa? Lah sanding diesel. Wong nyetrum cangkemmu kuwi kok. Ono wong rek. Wes, kowe milih nyanyi sing asli. Asli. Tau ndangno. Nek perkara nyanyi. Waduh, wonge lagi nguyoh. Penyanyi nek. Kowe kok apal meneh nek wong wedok nguyoh to? Abane mek biok ngono. Wah, biok kuwi mbokmu. Kambong. Dek. Penyanyi. Aku tahu krungu wong wedok nguyoh kebelet tapi suarane kok. Piye? Nonggon kamar mandi ngisore tekel. Heh. Kocok-kocok-kocok mlebu lho. Ngabane ora was ngono. Ana ana wong wedok ya ora wak biyok ngono kuwi rumahmu. Ora umum ya kowe. Wong lulu wedok kuwi nek kaya mercan banteng. Lah perkara saking kebelete. Nek wong wedok kudu ning anyang-anyang. Lah saiki kowe tak takoki, kowe ngerti bedane wong lanang karo wong wedok? Lah wong bedane wong lanang nek wong wedok iku bolong, wong lanang mentol. Omonganmu kok nyeleneh ngono to, Pak? Nyeleneh. Ana wong lanang mentol wong wedok bolong. Nek wong wedok iku bolong-bolong kupinge ditindik. Heeh. Nek wong lanang mentol lan mbok glayangi mentol iku wong lanang. Wah, goblok ora kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Wong lanang karo wong wedok iki bedane ngene, nek wong lanang numpak pit baning gembes. Mumpune ngene. Iki wong lanang. Dhewe nek wong wedok numpak pit baning gembes, mumpune ngene. Kowe tau temen wong wedok numpak pit ban gembes mumpune. Lah sebabe apa wong wedok nang ngompo ngene tok radium ngene. Mergo wong wedok nek mumpo pit ngene kecokot. Eh. Kecokot apa? Maksude kuwi lho roke utawa jarike kena klep. Hai. Hai. Biasa. Banci ya iku. Mbak. Kenapa? Matamu picek apa piye? Aku ora nganu kowe. Wir. Ya ana wedokan ta iki. Engkek dah. Ning. Engkek. Ora bisa aku nek engkek. Lah wong gaya kok ora entuk piye to? Kenalan, Mbak. Pake aneh tenan kok. Piye? Umbel di ana kene. Kurang ajar. Bocah iki jebule kok greget to. Ya iki lho, sing wingine aku ndelok nguyuh keblet. Lah kok keblet tak cing api. Dek nane dek anang-anang kok napi nguyuh. Omong am, ana wong wedok nguyuh anyang-anyangan. Dek. Apa Mas? Dilerai lho. Tak delok. Dek, ndek nyaure. Apa Mas? Berarti ono tanggapan, ono tanggapan. Dadi ne ora nyepelekno karo aku. Nyepelekno karo belong. Lah aku yo cah wedok mung ngene ku. Mbak. Apa Mas?
Wong wedok nek rupane ayu ditakoni iki nyuwarane ora ketok obah lambene ora ketok. Sing ping pindho malah kemanya. Mbak. Apa, Mas? Ora ngerti nek congor piye. Wong gerak japlok nek mbok akali iku lho. Wong cangkeme nang kene ora obah nek suarane ngene. Wong iki sing budek ora kowe. Budek piye? Sane di apa mak? Ngelokno aku budek kuping komputer kok. Kuping komputer. Apa Mas? Wah, urung kok. Urung. Waduh, bocah iki mau. Modal iki long. Iki mesti jelmaane dinamit. Dinamit ya apa? Setan iki, Bos. Demit re. Iku apa? Alah. Nek dudu demit, doblis. Iblis. Hah? Iblis. Kowe muni demit ya dinamit. Setan. Mbak. Asmanipun simpen. Alah. Basa kowe iki ra ngerti basa Jawa sing apik. Basa kerek anu, ekerek-ekerek ya kowe iku. Mbak. Asmanipun simpen. Alah. Asmanipun sinten? Bilang ngono ra takok. Bilang. Wis tak kok dapurmu sapa? Masa lo lupa? Mbak, asmanipun simpen. Asmanipun sinten? Bilang. Iki karo kancane iso ngono. Nggih, kowe kancane. Pinggir. Pinggir. Asmanipun simpen. Salah. Sing bener asmanipun sinten? Kancil karo kancane lali. Pak Karli nyile bendone, Pak. Nggo bacak biasa belok dhewe lho. Rene, Dok. Alah, bocah kok ayu nek kok ngono sik. Yo jebulnya iki piye? Kowe kok sakalen. Apa wong kang toko ngene? Kowe sapa kowe, Dok? Kowe sapa? Ojo pancen pisan tak. Ora, Mas, kowe sik. Ora ngono kok sok mentek kok aku sapa? Aku Dino, Mas. Dino nek aku Dino Mas dulu walah aku malah kudu kue Dino aa Mas mau ngomong tadi ayo bener dong apa mau bucah melakunya raso rapet ya apa karo nek nguyuh kebelet mau lho kue dari cilik karo aku DJ anu SD aa Mas Dino aa ya no yang jangan karo aku. Oh, Mas kan ning isor wete lo iku lo Mas. Lah terus do sunat-sunatan. Lah oh, kuwi lo Mas. Kowe kene lho kowe. Kowe kene. Aku awar kowe. Ngono. Kowe. Kowe gak lali ya karo orang, aku. Ora Mas, aku ora lali kok Mas. Rodok rene. Kowe tinggal lo mbok jar. Ya. Mudan nak kowe nak. Angger bilong imo bilong kan mbok breki. Weh. Nek apa? Plastikku mbledos ya, Bang. Nek plastikku mbledos ora masalah. Lah nek meteng kowe tanggung jawab lho. Hah? Aku tanggung jawab. Nek bilong meteng mbok breki. Nglambemu lho wong lanang kok iso meteng. Kudune sing meteng aku to, Mas. Sing wong lanang. Dadi nek wong lanang nek dibreki gak meteng. Ora iso, Mas. Lah aku mau ngebreki wae aku meteng sing. Ayo, aku breki nek ayo. Ayo. Mari kon ngebreki. Kuwi kejem banget iki karo kancane. Malah wong ngomong kok geger lapo. Dina. Heeh, piye Kang Mas? Enak aku iki. Siang. Pas to, Mas. Sip, didelok kok kaduan, sip. Kaya apa? Sing wedok kaya putri India. Sing lanang asu.
cah kemaki akhirnya wong wedok rodok melek sithik bingung. Kowe tekan kene tak kon nyanyi. Nyanyi apa, Mas? Alah iku lho, jublok-jublok suwamu. Biasane nyanyine wis. Nyanyi iki lagu sing terkenal senengane cah nom-nom kae lho. Apa? Aku ya iso, Mas, nyanyine. Lagu Sela Pitung On. Alah Sela Pitung On utuh basa. Selan 7. Lah ya sing lagune ngati ya. Mahalah, goblok. Sepia ngatiah. Lah ya Sepia iki anak yu ngatiah, kowe ora ngerti ngeyel no. Sepia anak yu ngatiah. Iki. Aku iso aku nyanyi Evita Malau, Mas. Lagu deh. Kalau Mas sing kae. Malu, malu. Aku ngerti gokmu. Aduh. Malu. Apa? Malu. Aku ngerti nggonmu. Wah, lagu iku elek. Aku lagu pasrah. Heeh, piye, Mas? Lagu pasrah enak kok. Piye? Nyoh. Aku ya iso, Mas. Nyoh. Ayo, ayo. Nyoh. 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 Udah iki akhire gatelen ta iki. Ora. Arep omong bapak, Pak. Ndek dinyah-nyahno mergo maune ra kulakan. Mula di nggonku tak nyahno sisa nek no. Bocah wedok ini harus menjaga kualitasnya wong wedok. Pemerintah sekarang sudah mengadakan P2W. Peningkatan peranan wanita wong wedok saiki derajate padha karo wong lanang. Nak linggi padha cendike. Ya ngadeg padha dhuwure lah. Aja gampang-gampang. Kayak padha aku ya iso nyimpen Mas. Tak nyanyi kowe. Nyanyi apa? Hadirin, pada malam ini saya menampilkan artis-artis dari ibu kota Jakarta. Ini bajingan apa artis? Gaya orang entol lho disiarno sih lah ya disiarno orang anak ini gaya ini ini mantan preman kok artis dari ibu kota Jakarta inilah kolor hijau kolor semuanya katanya sepiro lagu yang gak ditampilkan saudara Bilong yang berjudul lagu yang pertama iki lho sing sunat tak jak munggah panggung joget aja le nek ijin loro manuke tak kon copot tinggal ngomah kok sesuk nek mari jupuk pasangan aja mbok guyu nak mbok guyu kowe lara dhewe kowe anggere guyu tengi-tengi ngono biasane nek guyu terus crit-crit Mas lagu lagune jamprut lagu umur mau nyanyi kok jamput-jamput nawang jamput atau jamput oh yang judulnya penganiayaan apa ya? Pelangi yang juru moto kan penganiayaan oh pelangi di matamu matamu dewe kono nyanyi jadi ini pasti ini wilayah ya matamu piro Mas matanya belok lho tak kira matamu ayo Mas dateng kita di sini tanpa suara ada nadu resah harus menunggu lama kata darimu mungkin butuh persis melangkah kata jujur padamu tentang semua ini jam dinding pun tertawa karena ku hanya diam dan membisu ingin ku mati diriku sendiri yang tak berkutik di depanmu ada yang lain di sana
selingkuhku. Kuku tak bergerak, ada pelangi di bola matamu yang memaksa diri. Ku bilang I love you. Berkutik di depanmu ada yang lain di senyummu yang membuat lidahku gugup tak bergerak. Ada apa lagi di bola matamu yang memaksa diri. Ku bilang aku sayang padamu. Aku sayang padamu. Aku sayang padamu. Aku tresno karo kowe. Ah, itulah pada ini dua lagu diamput. Diamput matamu lo. Buatre sapure ora cetho. Lah piye? Apa lho iki diamput lho. Diamput lho diamput. Kuwi budek lho ndelok kupingmu. Nggih. Oh, kuping ajur mbok gawa. Jamput.